Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali malih channelnya 2R Rika Rudi. Isu-isu es Apa? bar nyuci Dik, Mang. Iya, dia mesti nyuci masuk ke sini. Aku karek mepe. Kenapa kok cucekno? Potong gede masaknya. Iki waya lontongan Dik. Ya, hari ini waya lontongan. Lontongan angger apa iki pendak apa? Nek ngarani. Angger arep puasa. Ndak arep poso iki ning lontongan pemirsa, lontong sayur itu gawe. Iya, awal puasa. Apa awal puasa? Apa nek arani? Mapak poso. Mapak poso. Biasanya ini kene yo lontongan. Iki lontongan. Iya. Gak bacaan. Niku ning masjid yo kan. Nah, iki lontongan engko nggawe lontong terus dikene apa? Lontong yo kok digawe ning masjid ngono terus kayak apa, Pak? Kayak bancaan, Pak. Iya. Kayak bancaan. Kayak emang sedekah bumi gitu. Kok sedekah. Ning masjid. Sedekah nggo lontong lontong. Kadung lontong berdoa bersama. Jalan-jalan. Iya, Jalan-jalan langsung dibagi meneh balik. Nek man nggo lontong pitu mulai nggo lontong 12. Iya. Engko bengi insyaallah ya di. Iki rata lontong kabeh, Pak. Gak mesti ono sing kupat, tapi ngene lontong. Juga sayur juga ono sing sambel. Enten sambel. Soalnya nek kupat ning kene kan jarang ki Pak ya. Jarang wit klopo. Jarang wit klopo. Dadi ono kan nayoe lontong gedung gedang. Iki beda ya, gak koyo kupatan ya, Pak ya. Nek kupatan itu kan gak padha. Acaranya berkumpul di Iya, masjid. di masjid. Habis apa Pak? Isaan apa? Bar maghrib, Pak. Soale maghrib mah ya. Bar maghrib. Bar maghrib. Habis maghrib. Iki padha gawe lontong kabeh, Dik. Ini Pak. Di pas mak go mateng ketok lontonge ya. Go mateng, Mak. Lontongnya subuh. Lontonge go mateng. Suwi lontong. Kuwi lontongnya setengah hari enggak. Mari. Luwes suwe luwe apa? Lontongnya dia pas wis mateng Dik mau. Wala cetek geni jam piro? Iya, paling subuh wis sutik geni ya. Mak ya subuh. Jam setengah 10 wis mateng. Dik jam 09.00 paling wis mateng dene wong. Nggone mak urung jek sedang ya ning ngene. Terus ngumpul dan maghriban pengumpul. Nggawa lontong dewi-dewi. Doa bersama menyambut bulan Ramadan. Tapi lagi ngerti ya nih gini pemirsa. Masa gini sampean kene, Dik? Kayak Mega aku nih Sing gak ngerti ya? Gak tahu sapa ning jopo-jopo Mas aku yo sing tak ngerteni bancaane iku ning tengah dalan. Apa? Bancaane ning tengah dalan, Pak. Nang tengah dalan iku kene jenenge ora lontongan, jenenge kene iki. Manganan. Bah, kene iki bojone. Bisa ya ada jembah pae apa-apa. Minggu pae apa-apa. Nah, itu sampe kan Ngumbrek. nang dalan-dalan ini. Ini tahun suruh pengawal suruh kok. Karo ayo bancaan yo ning masjid tapi bancaane yo bebas nih. Tujuh-tujulan sego. Sego bancaan kayak ning kene lontong. Lontong. Lontong sayur. Tapi saroke ono sing kupat. Iya, cepat. Sayur ono sing sambel kecap kadang. Nek make sayur dik mung ketok esuk-esuk wis ngocok ibu. Iya, ini miris itu. Wis bar mak nek ngocok ibu. Wis bar. Kayak kemeluk ide. Nomornya Nah, desanya dik cekel dik. Mas. Wah, kita cilik-cilik. Oh, suka. Dek. Ya lontong, Dek. Iya. Sak lho. Sauyo to. Ki aku ndekmu gak delok rene iki. Ya kuwi lontong sak-sak.
Ora-ora. Lontong sak mengene gedene. Isine mbuh piro iki? Sini yo bek lah. Tuh, Oh iya. Kalau lontong gurih ya, Dik. bubung. Oh, wah iki cocok iki. Nyambung arae yo. Bukai. Bum. Lontong. Mbak apa jembe ayam? Pitik. Ayam loro. Ya, pitik loro. Pitik iki seucul lho. Jejul. Iya. Godhoke ket jam pinten Den iki? Aku lagi kok langsung mateng-mateng. Nganu iki. Nggone pas wis mateng kok. Lah udah pas subuh anu jalamu aku lagi. Subuh rong awang-awangan kok. Ngeten iki sampai jam pinten Den? Aku kok jam 3 jam lah. Belum jam. Umur tak mau tepung. Ribung. Ngarep lontong. Ini setiap hari bodoh ya enak terus diketibian ya. Nek Nggone poso ki arep menyambut bulan. Nanane napa Dik? sakbanan. Oh iya sakbanan. Oh iya. Minggu terakhir sakbanan apa ya ketoke. Marek-marek gak kata enak to ya. Tapi nek Ngono gini enak to gak? Boten enten iki napa iki? Iya wong klothok iki enak kok. nek kene cek ket buyen, Dik. Iya, Ket aku cilik, yo ket biyen yo. Ora apa-apa. Wis. Usah aku sak-sak lho. Yo desa yo ngene iki yo, Dik. Iki nek soalnya suka. Ini nulis dia. Sapine sedanu Ora. Sapine ku gede. Ngopeni pinter sih. Hah? Ngopeni pinter. Nek kene anu ya, Dik, ora patek embet yo. Lah, ngerti dulu ora kaprah. Lenggon kulo sapine sampe ora iso ngadeg iki. Lah iya. Arep didandani karo pake ditukokno bumbung. Arep didandani dingi asline tapi udan malah. Lah ya aku sasa kalau bak-bak tak isai. Ora-ora. Wis. Wes, Yo wis yo. ora bung. Bum. Bung ora lah. Tapi make padha nyebungi, Dik. Lah bung. Tak tutup ya. Iya, apa-apa. Oh, itu kaya ragu nih. Ora pas. Iya, wis. wes. Iya, iya. Jadi di saya itu sama. Iya. Sampai koyo mae. Ya soalnya akeh bung iki nih, Dik. Guritan pring-pringan. Iya, pring-pringan tok ning berita. Tapi arep mengguri iki liwati kandang bet. Oh, kayaknya bahas lontong ini, Dik. Terus lontong. Bahas lontong ya. Pak orang milih harga kok, Dik. Lu tak usah nih ini gurih. Gurih. Ya pokoknya sudah nggak lontong kabeh lah. Podo lontongan. Ini masjid kan lho, Dik, kuning. Nah, iya. Ning Serambi. Kok ning masjid kono gawe? Ini nek sama ning kono tembo ning kono. Ning kono gawe. Dong boleh pemirsa bagi-bagi lontong. Kami Dik yo omong akeh. Joli-jolan lah yuk. Yo podo nggowo sak apa sak tampang iki apa? Sak lengser. Lengser ngerti gak? Wah, nih. Iya, dikene lengser ngono karo sayure ning kono. Ya terus digowo ditutupi godhong ngono. Ning kono terus berdoa bersama. Jadi gini, anu siapa imam? Apa nih ngarani? Imam Ustad. Ustaz iku burine sampai masjid ya. Sing sampean ngirim lho di jadi. Oh, beli. Ning buri kono kan sampean. Pas begitu. Lha kuwi Pak Yai ini. Pak Yai anyar urung setahun apa ya? Maksudnya iki ganti ngono lho. Kayaknya bakal seru di pemirsa aku Beli. tak syuting mau Sampeyan melok ke apa? Kesel. juga agak kesuat terima harapan gini. Hobinya melok ning kono lah. Berdoa bersama menyambut Bulan suci Ramadan. biasanya terakhir minggu
Saban. Wis terakhir minggu Saban burung ya aku gak ngerti soal. Halo. Ya, belas menit. Gini mak urung mateng kok. Sing wis mateng gone depas tok. Malah gone desa lagi ide. Oke. Oke. Lalu yo sik engko Sing bar iso maghrib. bar maghrib nek gak berisan. Tapi kebanyakannya yo bar maghrib. Ya, aku ning Bojonegoro dadi banyak ilmu, banyak pengetahuan untuk pemirsa. Ya cara ngono tradisi Tradisi dibiyen, ini tapi cek berbeda dari cek tinggu. desa ke desa, kota dari kota itu berbeda. Ning kene sing pertama kayak apa? Kayak ngarani mitoni apa ke? Mintoni anaknya Kuwi nek kuwi asline ya wis awam sih, cuman kene kan bener-bener di meno ya. Di meno iki diharuskan lah untuk Ini kini kafe yo. tapi nek lainnya kan gak gitu. Halo, anu. Bakule. Boleh mereka springis ke lo. Terus yang kedua yaitu tahlilan ini sek rutin dan juga gantian. Nek angger lanang malam Jumat. Nah, kuwi gantian pemirsa antara perempuan dan juga laki-laki itu berbeda. Nek sing kemarin tak syuting iku gak sida, wis tak unggah tapi terhapus neh. Terus kuwi bagian perempuan. Iku bergilir ternyata nek daerah kene bergilir dari rumah ke rumah. Sing nekani iku 2 RT kemarin. Kuwi RT 2 3 sama RT piro ning ndi ini? Sing lori RT piro? ke arah 24. ya itu ya. 24 gitu. Kuwi tahlilan ya saurung ya masak-masak dikirim nih kok tangga-tanggane bariku tahlilane ya isek anu. Tapi biasanya orang yang jaminan berkat karo deh, soalnya berkat. sekalian megangan tuh di Oh, biasanya kan sekalian. berkat. Biasanya menurut itu jaminan. Jaminan tok. Sekalian megangan, nah kuwi megangan, aku ya lagi ngerti megangan nih apa yang Megangan yo arep bulan Ramadan. ya kok podo arep bulan Ramadan kabeh Iya, intine. pokok intinya ngomong kuwi lah. Aku yo ora patek pahamu ku ngomong tiwas kleru. Ayo wis kuwi. Dunia karo sing wong tek-tek Iya. pengesan ngomongin tentang hal ini iki aku gak patek ngerti yo an. Nah, terusan iki lontongan ning masjid. Ya aku lagi ngerti ning kene yo an. Iya lagi ngerti. Aku biasanya iku lontongan pas hari Idul Fitri, Idul Adha iku langsung hari-hari Tapi nek lontongan dari habis butuh kupat tetep enak to di mana-mana cek enak kupatan yo ning dinggon enek. Cuman iki kan pas arep menyambut yo mapak. bulan puasa kan. Ning kene Sakbanan. tradisine sakbanan nek ngarani nganggo kumpulan ngono kae ijo-ijoan lontong sayur, lontong sambel ya enak. Iya. Sak gorengane yo. Gak. Biasanya yo ono Oh iya, biasane karek sing gawe. yo karo yo kan wong akeh dik. Pengalaman baru lagi, ilmu baru. Tuh. Wis Ya ampun ya pemirsa, hari ini terima kasih banyak pakai motor lewat lagi. Jangan Terima lupa. kasih banyak sudah mengikuti channelnya kami berdua, sudah komen dan subscribe. Ini sehat sedoyo kangge para pemirsa yang nonton di channelnya kami berdua ini. Terima kasih supportnya, terima kasih antusiasnya. Jadi mohon maaf kualitas video untuk saat ini seadanya dulu. Halo, salam. Waduh pinter ta mulai sekolah ta. Assalamualaikum. Dimpun ya, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.